sini gegento kang kacaponahan kang winulita. Kang pinangka sambing carita dadan kadi gumlaring padukuhan Karang Kabulutan. Inggih sinebat Karang Tumaritis saged sinebat Karang Kadempel inggih Kampe Sireng. Lah sinten ingkang kepareng lenggah wonten Karang Kadulutan pangarsaning Sang Jopara Amung Tani ingkang kaluka sinebat Kilurah Semar Badranaya ingkang tansah deniringaken putra ketiga Kilurah Nalagaring Petruk Sumawana Bagong. Rikalenggan punika Kilurah Semar lenggah wonten ing Balewisma nampi rawuhnya Satria Madukara Raden Arjuna gupuh-gupuh denira hangacarani Rep sidun pemanemtan ana bawalang lisik labet Kyai Semar dereng kepareng wicitaning driya ingkang kawijil ing lisan. Semareka den trayekna semuris
Titioni Kandayani Trisanya Purnama Sasi Gilar-gilar semedi tengahing latar milangono lintang bima sekti Nala Garing Petruk Bagong kula Pak apa man ora sisih panduluku kaya iki sing tok derekake manjing ana ing Balewisma Ndara Janaka nggih Mang monggo enggal dipun acarani Gus Ndara Arjuna wilujeng rawuh Kundara wenten gubuk kula mriki Gus. Ya marga saka pangestune Kakang Semar lan Musmbikala Swijiyapa. Kajaba iku bektiku tampanana Kakang Semar. Lah kula ora kuat nampa bektine Ndara. Lah kula niki namung Panakawan kok dibekteni. Kula mawon sing nyaoske bekti kalih Ndara, ngoten. Aku ya ora kuat nampa bektimu Kakang. Ya senadyan kepiye wae. Kakang Semar iku kejaba pamomonging Pandhawa. Pangijawantahe Sang Hyang Ismaya. Mula aku ora kuat nampa bektimu, tetep aku sing ngaturke bekti. Oh nggih. Dawah kendel sami-sami ngaten kemawon. Bekti kula konjuk Gus. Iya Nala Garing tak tampa. Kula nggih ngaturken bekti Gus Ndara Janaka. Iya Petruk tak tampa Petruk. Kula nggih ngaturke bekti Gus. Iya Bagong tak tampa. Kawistara sumengko Pakawak Baja rawuh ndika wonten wigatos punapa Gus? Kakang Semar kalengganiki pur kadang Pandhawa tinimbalan panjenengane yang abiyasa ana ing pertapan Sapwarga. Nggih. Mula kang saka iku Kakang kalenggan kayu derekno sowan ana pertapan Sapwarga minangkani apa kang dadi panuwune yang abiyasa Kakang Semar. Semareka den prayatna Semreseka balik Titiani Kandayani Desanya Purnama Sasi Gilar-gilar semedi tengahing latar Gus, mrakaten swawi enggal kula derekke Nala Garing Petruk Bagong kula Gus, kula. Ayo budal kalenggan iki. Swawi Gus kula derekke. Monggo Gus kula derekke Gus.
Ayo gong yo. Petruk Dun Bagong kula iki wis tekan alas Kendali Rasa nggih mula ingkang padha praitna ngati-ati siralas kene papan gawat kaliwat-liwat isih akeh sato kang kulina mangsa daginging manungsa nggih gawan sing mangan manungsa ki apa ya ring macan aja seru-seru kula ki ya doyan wong padake nang alas ki ana ula ana nek nang alas ki aja muni ula ayat gedhi jawek ya gedhi banget ki lho ya ora dawek kok gedhi dawek mula sing ati-ati gong ayo dong ati-ati mulat marore Sang Arjuna asmuya kang lagya kamanungsan singa mulat lengleng bronto kocap kacarita Jan Arjuna wonten madyaning wana Kendali Rasa kasiliring samirana mangidit saekti perbaning para dubeksa saking Madyantara mulat ana satriya bagus mangrik sing dilawan ana kang kitrang-kitrang kaya kidang ana kang gemplong pindha singa barong nyampe pangpatring jedhot nyandung watu pating galut sak swarane
Nut kinang karang abang lagi utang padi Lutira kang manyembur nyembur Eka siji diwatak nunggal bumi nyokang gumingsir Ana padang dudurin ana peteng dudu wengi Yaiku peteng ngantaka ya tawa ampun dicegati Kiraka Satria kok bagusi kaya ngono daebe seger gedhe sumyah balung sumsim wah kemledhus balung nome di kula kok aja kesusu nubruk Satria iki ya nyata gedhe perbawane tandane tak senggara macan raming sesak ringmo bena sabta Kapora astana kemukiraning Rangka sedya gawe cintrakanipun Kakang. Atakonan yo dhisik mengko nek takoni ngaku enggal tuburan mundhana Satria mati tanpa ranjani. Mang takoni Kiraka mang takoni. Dan sapa jeneng mung ndong Mas aja ngambil ngaku. Piye Petruk dikalahi Gus. Wong alah niku dhuwur kasane kok. Buta-buta takon mung ampiak kaya njulung getak kaya ngusah manuk balik sura kenti sapa pracekamu ngendi dangkamu bapo njunjung jangka bapo njunjung jangka bapo njunjung kerdus wong kono njunjung jangka kok kowe njunjung kerdus ananging ngarepku kerdus kok Andiling prajurit saka Madyantara Digya kala menjila sing mburi Digya kala juru demung. Sapa kasing mudan? Satria Madukara Arjuna. Arjuna Janaka, Janaka Wijanarka. Wijanarka. Kumbang ali-ali, Kumbang ali-ali Wibatsu. Wibatsu Pandutenaya. Oh, kabanget jenenge. Sengkera sapa sengkera sapa? Wak plinteng lambemu wek. Ngajak tepungan nyandak sak dhuwuring tengen nala gareng. Nala gareng sing gedhe dhuwur Petruk kanthong bolong. Sing mburi dhewe aku Gong Dibak. Kok ngaku Gong Dibak, Gong? Jeleh aku ngaku Bagong. Bagong tak wali dadi Gong Dibak. Lah nek jenengku gareng ya dadi Reng Tiga. Lah nek Petruk ayo walien jenengku. Malik jen wak kampleng lambemu. Ayo, oh iya ya. Rumangsaku kok werna-werna. Dan lonjong botor lakumu tindak menyang endi den? Anut lakuning sikilangon budi pengangen-angen nuruti kedheping netra. Manuk mabur karuan pencokane ana Satria maku tanpa jujukan burung tan burung satu jedan. Paling ora kena pajut. Ora ana pepalang kang ana ngarepanku. Sirah buta kang pating jenggel pepalange. Tak sampar tak sandung. Rek mamung ganggu gawe aku tak tigas nganggo sakaku mangsa gerangno. Kekejero kaya manuk branjangan kupat kapita kaya ula tapak angin ado tak salah cerak kena kokop litiramu kepara ngarsa dening
meh raina semubang yang aruna kadi netraning korabut sabdaning kukila rangkaning kanigara segeter kinidungan ingkung lir sing beni panca babataking satawana mering pagagan mangu Brahmana narbaseng Gus ana apa Kakang Semar sedaya Buddha sampun sami lumajar ajrih mulat kridanipun Ndara mangkono. Pramila Gus, sawih dipun sengka tindakipun daya-daya enggal sagesowan dhateng eyangmu Wiyasa. Nggih Gus, monggo kula dhereke. Nggih Gus, monggo enggal budal kula dhereke. Nggih Gus, mindak dados penganti-antinipun sedaya para kadang. Sirigeg tindaknya sangapeke ingkang kadharaken patwala kawan. Kang pinungko sambing carita nggih ingkang wonten pertapan Saptarga. Sang Hyang Purwayah antawisipun
para kadang Pandhawa nata Ndrawati ugi nata Mandura Prabu Baladewa sampun kepareng sowan wonten ngasanten Sang Tapa ora mokal Sang Tapa kawistara kayuyun penggalih lho. Nenggih punika kang pinaka sambeting carita gumlaring pertapan Saplarga ingkang lenggah ing mriku pandhita kang limpating pambudi mbuntas kawruh ya lair ya batin kaluka peparap Sang Begawan Wiyasa ya Sang Begawan Abiyasa ya Sang Begawan Kresna Dwipayana. Rika lenggan punika lenggah wonten parcabaan kahadhuk sedaya para wayah antawisnya para kadang Pandhawa miwah pengayemaning Pandhawa nata Ndrawati Prabu Bathara Kresna kawistara ugi
Piswanipun Nalindra Mandura Prabu Baladewa ingkang kahiringaken Raden Sedewa. Ingkang lenggah pengkeran putra Jodiwati satriya pringgondani Raden Gatotkaca. Ingkang katemben sowan kawistara Hamarkeli. Pamadyaning Pandhawa Raden Harjuna ya Raden Janaka. Rep sideng pamanemtan ana bawang alisik. Labecang topo dereng kepareng lucitaning driya ingkang kawijil ing lisan. Yaning talaga kadi langit mambang tanpa sulan upamaneka lintang tulya kusumaya sumawur Ewang sukma sasmintaning sun hung skaring bono langgeng putuku nggel Bathara Kresna wonten ingkang adhawuh Kanjeng Hyang nimbali ing wayah uga Puntadewa wonten ingkang adhawuh Kanjeng Hyang ora ndak piji-piji kabeh wae putu-putuku ora sisih pandulune wong atuwamu ingkang katemben Prabu iki sedulurmu tuwa putuku Prabu Baladewa apa wis sawetara nggone kadhep ana ing pertapan kene nggih nuwun sewu Kanjeng Hyang rawuhipun Koko Prabu Baladewa estunipun nggih katemben kewala kadhiraken Dimas Sedewa
ingkang rikala semanten kautus wonten negari Ngastina. Ya lamun mangkono tak parengake kabeh wae putuku semene saka sawetara. Aku sedya asung pambagya kelawan putu Prabu Baladewa. Ger Baladewa Kakrasana padha kanthi Rarja ngadhep ana ing pertapan Saptarga jagat dewa Bathara. Dadhapi dikasuwun dipinampi pangendikanipun Kanjeng Eyang ingkang rementah dumateng kawula. Kepareng pangendikanipun Kanjeng Eyang kula pundi saengga jimat Kanjeng Eyang kepareng dipisa swanku awit saking pangestunipun Kanjeng Eyang winantu ing karhardian bekti kula kunjuk ndak tampa nger Baladewa. Kabeh wae putuku tak parengake nggal padha ngaturna bekti kelawan sedulurmu tuwa. Koko Prabu, pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yo, Yayi Kresna ndak tampa padha-padha. Koko Prabu Baladewa ngaturaken pambagya miwah bekti kula kunjuk. Ya saking pamujinipun Yayi Prabu Puntadewa winantu karhardian. Kula tampi pangabektipun Yayi dawah kendel sami-sami. Bule kakangku, bektiku tampanono bule kakangku. Ya dimaksud doro tak tampa padha-padha. Koko Prabu nyaosaken bekti kula kunjuk. Koko Prabu nyaosaken pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Koko Prabu nyaosaken pangabekti kula kunjuk. Arjuna nekula ndak tampa pangestuku wae padha tampanono. Ngendikanipun Koko Prabu kula pundi saengga jijimat. Ngendikanipun Koko Prabu kula pundi saengga jijimat. Kanjeng Prabu, pangabekti kula kunjuk Kanjeng Prabu. Gatotkaca purnanku tak tampa lho pangestuku tampanono. Pangendikanipun Koko Prabu kula pundi saengga jijimat. Nyuwun sewu Kanjeng Eyang ingkang wayah Kresna sumela matur. Ana apa nggir? Rikala semanten Kanjeng Eyang pareng utusan dhateng Dimas Sediwa. Keparenga enggah katimbalan Purwamadya wusana kadipundi kautus wonten negari Ngastina. Ya nggir Sediwa, rikala tak utus amboyongi sedulurmu tuwa. Rakamu putuku Duryudana kepiye? Nyuwun sewu Kanjeng Eyang, katrangan Koko Prabu Duryudana mboten kepareng minangkani panuwunipun Kanjeng Eyang. Kirang kapitadosanipun kula nderekaken Koko Prabu Baladewa ingkang rikala semanten ugi lenggah wonten negari Ngastina. Wah, inggih kula seksinipun Kanjeng Eyang. Kados pundi, Yang? Sarene ing mengkone putuku Prabu Duryudana ora kepareng minangkani panuwunipun Eyang, ora dadi apa ingkang cetha pun Eyang lamun ora nimbali kabeh putu-putuku mundhak ing mengko ing aran Mbang Cindhi Mbang Siradan. Sarene putuku Prabu Duryudana ora minangkani panuwunipun Eyang, ora dadi apa. Ndadekno kawruhanan ya kabeh putu-putuku sejatine pun Eyang nimbali marang putu-putuku kabeh iku amarga nampa sita wangsiting Bathara kinena mbabarake kanugrahan yaiku Wahyu Pancapurba. Wahyu araning kanugrahan panca wilangane lima purba nguwasani. Dadi ing mengkone dumadine putu-putu kabeh ning jagat raya iku kudu murba limang perkara. Duh Kanjeng Eyang sampun ngantos kedaluwarsa sedaya para wayah sumadong ngendikanipun Kanjeng Eyang. Wah, inggih Eyang kepareng nggal ambabaraken. Yaning-yaning talaga kadilangit mambang tanpa sulan upamaneka
sumur Om ing ngarepane yang wis kepareng angandika Wahyu Panca Purba Wahyu ku kanugrahan Panca welanganing 5 purba nguasani dumadine putu-putu kabeh kudu bisa murba 5 perkara kang sepisan padha krasa lan rumangsa lamun dumadi ning jagat raya iku ana kang murba lan masisa yaiku Sang Hyang Widiwasa kang gelar jagat saisine mula padha nindakna tuntunganing agama suci nindakna manembah marang Bathara kang akare jagat manut apa kang dadi kapitayani putu-putu kabeh dening kang kaping pindho sarene putu-putu kabeh pinangka pangayomaning para kawula kudu ora kena mbang cindhi mbang sladan nadyanto kang sugih miskin bodho pinter kabeh kudu nduk ayomi aja nganti ing mengkone mbang cindhi mbang sladan kang kaping 3 antarane kawula kelawan Gusti kudu bisa nyawiji dene sanane kudu nitipriksa kabeh para kawulamu kang nduk ditipriksa ora mung kang dumunung ning kutha-kutha nanging nadyanto imbaning arga puncahing arga mepet segara pisan lamun to iki isih kewajibaning putu-putuku kudu nduk ayomi wekasan bisa angerteni kekuranganing kabeh para kawula wekasan putu-putuku kabeh bisa anyukupi gawe sarana ayem-ayeming para kawula bisa nyawijake para kawula wekasan jumbuh kelawan tetembunganing kawula kelawan Gusti dene kang kaping 4 kala mangsane putu-putu kabeh ora nitipriksa marang para kawula mestine para kawula wis gawe wakil pinangka menggalake bab maju munduring kahanan iku mau kabeh kudu putu-putu kabeh menggalihake lumantar wakile marang kawula-kawula kabeh dene kang kaping 5 tumindake putu-putu kabeh kaya dene lakuning samudra mono jembar anglangut prandene nadyan kajigan salah bangke banjir dandang tansah kamot ora tau luber dene tumrap pengayoming para kawula nggone lumaku pranata marang para kawula dasih kudu ing mengkone bisa naliti perkara apa wae ya kang agal kang alus kang abot kang enteng nanging kudu kanthi srana adhedhasar adil ana pandhita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang susu angin ngendi nggone kulawan galing kangkung isine wolowong wang lan gigiring punglu purna dawuhnya Sang Tapa babaraken ngalmi Panca Purba ing gegono ana swara gemegur yekti punika pangijoan Wahyu Panca Purba ingkang sampun tinampi sedaya para wayah-wayah pertapan Saptaarga.
mirim kembang popong sari mulat ratepeng rayungan rate mas pacar banyu sekar gadung sekareng taman long malangkung rumah bating liyan mawes munyo kang mawur raras wancinya wus gagat enjang kurang kumo Roma ras duh eyang matur sembah nuwun sedaya ngendikanipun Kanjeng Hyang Yekti ngurakapi dhateng para wayah kinarosarana sesangu meranata dhateng para kawula dasih mugi-mugi awis saking pangandikanipun Kanjeng Hyang sedaya jumbuhaken manunggaling kawula kaliyan Gusti. Wah inggih Hyang kula nggih nderek bingah upami kula mboten dados seksinipun sediwa wah mboten nampi babaraning ngelmi menika kula nggih ngaturaken bunging panuwun sedaya para kadang-kadang kula mugi-mugi sedaya saged nindakaken punapa ingkang dados ngendikanipun Kanjeng Hyang ing tatkala narapa Kresna tantula sanyakra Ngrengra Siwara Janawi Suta kocap kacarita pelajaripun Lurah Bagong jaluk dalan Geti kaya Bagong nggih Penimbang bekti kula kunjuk ya tak tampa ana apa Bab wah ketiwasan apa wonten sak jawining pertapan Tapelwates pertapan Saptarga wonten ratu sesumbar ndi Pandhawa patenane ketoke sing nggawa durna pramila kula semanggaken mumpung tesih makaten nggih pun kula adoke niki. Kula tak nyuwun pamit tak mangkat dhisik ndak ketinggalan bis. Wong edian wadune arep turu. Kancane rung medun kok medun. Wis ben karepe Bagong wong edan dadak disanggati. Nggih Kresna borong katentreman Saptarga. Dimas Werkudara Gatkaca tumlinggal nyuwun pamit bidal mungsuh dipapakake. Yo aku mung manut.
Apa Pendaan? Apa, Nggar? Menapa menika pertapan Saptarga? Ya iki nggih. Ning ketake wis kawanguran. Tekane awake dhewe. Kawanguran iku menapa? Wis konangan ngono lho. Katitik ga lho sing ning gegono kae. Kitir kitir. Kitir kitir. Kelap-kelap. Kae cetha Gatotkaca anake Pandhawa kae anake Werkudara. Tansah ngulatake papan kene. Kowe ora wedi. Kula mboten wedi. Nah, rak ngono. Nah sing laku darat kae sing satriane cilik kae cetha nek kae Setyaki kae mungsuhku nek ketemu aku mesti jotosan karo aku. Ning sak jek jumlek aku urung tau menang. Meng ora menang kok seru-seru. Surah patut. Mula Kang Saka iku ya Nggar enggal padha patenana Pandhawa nyun tambang bang labrake Pandhawa. Cilik kenceng sawa Setyaki kowe sapa? Aku Nalendra Madyantara Gendera Swalawati. Aku serayane Pendhita Duna supaya mateni Pandhawa Setyaki. Kowe aja dadi pepalangku. Seminggu Pandhawa tugel gulune. Kelakon kowe mateni Pandhawa. Tugel gulune Setyaki. Apane kowe karo Pandhawa? Duduk sanak duduk kadang lamun ana muga-mugane aku melu kelangan cendenge druhun. Mamah kupangmu jebol dadamu. Dego sapa? Werkudara. Klebu Pandhawa iki. Aku panenggaking Pandhawa. Nah. Kowe sapa? Aku Gendera Swalawati Ratu saka Madyantara. Manuta tugel gulumu. Ya sikilku tampanana. Ah!
Lha iki anggere arep padang mbungai ya. Dingklak-dingklik. Hidup. Ngapalke joget. Nek nang omah apa ora sepel? Lah ana biayane. Ya gelem sepel ya kuwi tukang bensin. Lah repote ning kono kuwi. Kok njur senengane ana apa? Ketiwasan ndoro-ndoro kula mengsah jagone Durna. Jejuke Prabu Gendera Surapati. Nandang wirang sedaya ginetak sampun boten wonten ingkang wantun ajeng malih. Sakniki telas kantun sinuwun Dwarawati majeng. Nek aku maju botohe sapa? Lah kula. Wandamura coba tak titip resan. Leng-lenging dia mangungkung. Kanduan limang yari tan kaning. Petro. Ki bocah ki ngopo ta ya? Wong ditimbali ku mah ngucek-ucek mripat. Lah sinuwun wau ngeten iki napa? Aku nonton kaca paesan. Kula nggih nonton kaca. Ya kaca paesan, mboten kaca pengilon cilik. Lha kula eduk ten sajen. Wandamura mundur kene? Nggih. Lamun tandara andaramu ora bakal bisa nandingi kridane Gendera Surapati. Semene sak swetara besok. Coba mengko aku kang bakal gawe dalan mundur ratu iki nggih. Dia mantek Aji Paweling nata Ndrawati. Kapandhaken Pandhita Kedalisada Resi Mayangkara. Dia cingklak-cingklak saking gegana. Kagiat Guru Kaukasan Resi Mayangkara nampi ciptanipun nata Ndrawati Prabu Kresna. Sesembahan kula nimbali dhateng Mayangkara wonten wigatos punapa sinuwun. Coba aku tak takon ayane Mayangkara ana Kedalisada. Apa? Njagi Gunung Pangungurungan papan yitmanipun Dasamuka. Coba sawangen Gunung Pangungurungan. Ing Anoman Pratandha Seta yen ngayuda ngambahing yadi. Waduh. Nyadong duga sinuwun lena ing kaprayitnan. Saengga ing mangke Gunung Pangurungan lajeng pinanggih suwung. Ratu kang teko papan kene nek ora Mayangkara ora bakal bisa nandingi. Mangke kula piyambak narak ngono iki mengko tandinge kudu kowe lho. Mayangkara. Oh inggih Ki Lurah Petruk. Aku melu ora mboten sah. Tak kedipke
Werkudara ana kethek putih maju. Sapa? Aku Resi Mayangkara saka pertapan Kedali Sada. Ngaku kowe sapa? Nalendra Madyantara. Prabu Gendra Sulawati. Negaramu Madyantara, Madya Tengah antara wis ngarani antarané ngisor kelawan dhuwur. Iki papaning Yitma. Jejulukmu Prabu Gendra Sulawati, Gendra araning gawe rame, swala polah pati wis ngarani. Senengamu gawe rame nanging emoh mati ya apa ora? Yitmane dosa muka. Lho. Kowe ngerti karo aku? Apa kowe pangling kelawan aku? Aja kok pangling pinanggya lagi pisan iki. Coba dieling-eling. Rikala budhae ngalengka Durja. Ya aku pramugari Pancawati. Senggana Anoman Rumandaya Ndayapati Prabancana ya Garba Ludira. Kethek tuwek ramudar-mudar lebur jagatku bareng karo lebure Yitmamu. Ayo bali ana gunung pangungurungan. Gemang panas perbawane ranjap arang keranjang kaki. Gunung Pangungurungan. Aku tak ning njaba kene wae Senggana. Ora mlebu. Neng kene wae. Tak rudha peksa. Aduh mati aku. Ora patut Gunung Pangungurungan rengget sak rikma pinara sabda. Sempalake Gundung Kedali Sada. Pantek wesi Sambija bisa mijil nyata kowe Yitma kang digdewe sekti Mandra Bina. Jagoku meneh sing mati. Ora tau kalap. Turna duwe jago mati, duwe jago mati. Lah nek aku maju bungai mengko Ponokawan. Do ngidak-idak. Nek cara mbiyen sedengan kiyaine iki Durna didak-idak. Terus bubar engko padang biar ngono. Nek saiki ora pareng.
Ya. Seje dina seje sasi. Genti taun aku teko mrene meneh. Nek diundang. Baleni mateni Pandhawa. Oh. Purna katining carita Cinang Silawadir parisesonderan ngapuranta yen wonten lepat kawula Dego sapa Werkudara sapa Patih Rudaksa Belakno Patih Ratu Gustiku Sinung Prabu Gendra Sulwati sampak bilai. Jaluk urip. Jaluk apa urip? Tak tendang tiba segara tiba ndang kamu. Purna katining carita Cinang Silawadir parisesonderan ngapuranta yen wonten lepat kawula purnaning carita tumurun ing kanugrahan Wahyu Pancapurba dadi sarana tumurun ing kanugrahan jagat raya tata titi tentrem.